Halo guys, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat siang ya guys. Iki Pak Su ngajak mek wedi guys. Mek wedi ki apa de? Mek wedi ki ambil pasir dari sungai. Dinggo ngekeki sing lho guys, ratane sing blowok-blowok enek jeglongane iku. Pak Su ngajak njupukno pasir ning kali. Ning sungai guys, ki mumpung isek jam 2 siang. Engko nek keburu udan malah ora sida neh kaya ndingi kae rencana arep mek pasir tapi udan. Guys, yuk dilanjut engko selak udan. Alhamdulillah guys, awan-awan entuk rezeki es campur. Entuk numbasno anak lanang guys. Mas Ajis karo Mas Arif. Nek tumbas kok ndi ya, Mang? Awan-awan ditumbasno koyo ngene, guys. Alhamdulillahirabbil alamin. Matur suwun ya, Le. Wis muga-muga rezekine lancar, ngalir terus. Ndek esuk iki desih rak rono guys, ngeteri sayur. Lah iku terus tak sapokno, tak isah-isahno. Lah kok awan di paringi es campur. Oh alah. Ya wis matur nuwun ya guys. Diparingi rezeki kok. Pak Suki ngajak mek wedi ning kali guys. Nggo nutupi lubang-lubang sing ning dalan kuwi lho. Luwakan ning ratan ben gak do krowok kabeh. Nibakno wong-wong ya. Gak nggo angkong. Lah gak mangan es dhisik ya, mangan es ya. Juga angkong. Lho nek Pak Su yo ora, iki lho aku tak mamsik. Iya aku tak das sik. Go. Yes, musuh Pak Su guys iki. Dhisik wis nggawa pacul. Iki metu sebelahe omahe Pak RT. Beritane ngene Pak RT iki kali guys. Dhisik iki ning sungai. Pitik itu kabur. Ya. Ya. Lek enek jati mlanggrang ngene piye ki engko nek lewat? Metu lor. Oh alah. Piye? Lho, aja sak angkong lah sing weke dhewe kuwi sing ratan-etan lah kuwi kei. Lah nek udan banyune yo wagung kok ya. Iki ndi para Walah, laran ngono nggogoni, guys. Ning kali. Pasire ngono. Sing mari kan enek banyune nek ngono apa musim ketiga ngono kae nek banyune dipaculi. Lah iki rek kon nggo pacul nggo opeh aku wis mikul pacul. Lah ki mangak ngomong engko nggo pacul ya ngono. Gak sah ae dolarane. Alah ngono kuwi lho. Ngono dek gak. Ngerjani wong. Tak sabot tak pikul niki ndak. Gogoni guys. Iki pring Mbah Sukiyem ya guys. Tapel wates nggone Mbah Sukiyem biasane iki enek bonge biasane. Tapi kok iki gak enek. Gak enek do tukul guys. Biasane iki aku terus njaluk tumbas maksudnya. Gak enek tukul. Kuwi wis dhuwur sakmono kuwi. Wis tuwek. Pak Su. Jenenge kali ya rungket juga ya kotor wong kali. Sak angkong ki tapi nek cara balik pisan tok ya kudune ki bek Mas angkonge. Kudune bek. Nek gak bek ya gak
Gak cukup wong gluwakane iki jeru ratane iki. Jane iki dipen atus ngono kae ya. Ning rinjing ngono kae lho. Banyune yo agung abot engko. Iki angkonge sapa nek wis elik? Mbak Yuri. Walah nyilah lek ndar sate. Paling wis juga. Yo nek mbok kebaki yo wis ben ora nibakno wong guys, seratan kok jeglongane kok jerune kok embuh ku dipekno pasir. Wong dipekno pasir engko nek udan deres ngecembong ngono ki yo nganu Bapak. Pasire yo katut banyu rono rene yo ilang neh. Untuk ngguruk ping pira iki? Ping 4 iki woh ping 3 iki. Yo panggah ngono ae. Ayo. Lah anggere nek montor sing wong urung ngerti kuwi beglongan. Jeglongan ki walah mak jediak ngono kaget paling wong ya Mas. Ngesakno malah. Kaget untung ora tiba, lek tiba kaya umpama ditukokno sakol. Lah engko ratane iki aspale dikeki nganu seneni wong apa ora yo. Dhuwur sing bening lho Bapak. Iwangi. Aku rono. Iya. Enggak usah, Google. Iya, buat wong telas kok campur banyu. Iwas ngetu angkrak nggo pacul. Apa mangkat yo nggo pacul yo mak ngono. Pak kasih. Heeh. Tak karo rono-rono guys iki karo ndelok sawah adikku sing tak ijiri kae, sing pas dhisih melok ijer jagung kae iki. Ini lho guys, kebanjiran ki separo, sing separo ki urip, sing separo ki jagonge rubuh. Dadi niki gak iso kaya sing separo nih kae jek urip. Tara yo jenenge Tegalan pinggir kali. Ngono nek mongsone banjir ya wis resikone wis ngene iki ya guys. Pinggir-pinggir sing separo cek ngadeg kae. Lah sing sebelah kene iki entek. Sak merono kae entek guys. Iki sing separo cek urip. Wis gemakar. Kena dipelas. Sing sebelah kene iki ludes di pangan banjir guys. Lho wong kaline kene nek iki banjir kan banyune munggah rene. Kene iki dalan banyu sak mrono. Iki arep udan. Guys. Mendungi wis mupeng gluduke nglar-nglur. Mbok ben udan iki jatine Pak RT. Wis gede-gede. Mbah sawi bar bakari kelaras-kelaras iki dibakari ben ketara padang. Bakari guys. Gluduk ya. Udan ya. Iki blusukan ning ruruan gini pinggir kali. Wes. Metu ndi kono nek jati rubuh iki? Ono ae mudune. Lor. Nah iya, iki anu guys, dalane iki lho walah iya.
Enteni ya. Walah, iki yo rewel ae bapak. Sing kon nggo pacul sing mbah ning kene ternyata yo ora kanggo ngene iki lho. Gak yo abot-aboti. Iya. Dalan iki lho guys enek apa? Jati rubuh. Ndek nane iki angin jatine rubuh ngene Pak RT iki. Oh, gemplang sak oyot-oyote. Dadi dalan iki dihalangi karo jati kae Pak Sumuter ono kae. Kokono. Iya ya. Abot yo. Mari yo wedi teles. Campur banyu. Mengkis-mengkis tak genteni. Tak genteni. Anak jati ini bapak iso apa ora? Budal metu ndi mang? Lore kene jaringe poli kuwi malah. Dadi gandul ki nganu oh, ditukokno buruk neh. Mergae ndul kaya kowe ndul. Sik ajatine lah sik goleng kuwi engko. KTP-ne pateni sik, Brat. Heh? Kepetel. Walah angkonge kepetel. Pateni sik apa ini? Sik guys, sik kon ngiwangi Pak Su guys kepetel. Iki gandul ki mergae ngene. Mbak Yuli, guys. Mbak Yuli sing ngiwangi masak gone Mas Lalimantan iki lho guys. Gawe kamar mandi. Karo gawe dapur. Ih, lanjut guys. Dhisik kon ngiwangi kok ngarep meng. Oh, Kepetel. wekoh. Apa yang guruk ratan ya kok ngene polae ndul. Walah. Ayo. Angil rono malah. Enek jatine kuwi lho. Anak jati rubuh. Ala wong nggo guruk lobangan kuwi lho ratan. Sak kerowokan ngarepe Mas Arif kuwi kok. Mbok iwangi. Tikudang pas saat ini kok ngiwangi aku. Ndul. Guruk blowokan lho Mas, nibakno wong terus. Diuruk ping pira ya panggah wedine ya entek. Sik Mas, ngisor wae pasir gede-gede niku lho watu. Ora bakoh tenan. Golekno watu. Lune dhewe kae wis diplung-plungno kene ya padahal. Ngono kok ya. Kaya panggah entek ae pasire. Iki lho gak mbok pacul ki. Sakno Mas, angger enek wong kok kidul bianter ora roh blias ngono ki yo. Diandap-dandap lho Mas Sam. Bakno sak angkong. Ngono iku nek udan deres ya banyune agung panggah entek neh kok. Kuwi Pak Su ki nek guruk ping pira sih? Ping 4, apa ping 5 kuwi. Jane kidul barang nggon banyu ngono kae serono. Nah ya, engko kidul barang kae lho. Ngeri, Pak. Terus ning nggonku kuwi nek udan ya agung jane dipekno neh ngono ya. Wong kuwi kok iles-iles trek apa ya katut ya entek neh. Padahal ngisor wis dikai watu gede-gede ngono kae lho. Musuhnya soalnya apa sih ini mobil gede-gede. Iya. Pemenang molen-molen juga. Kae sing kidul kae. Lah nek kene banyune agung ki metune rono iki Mas ning wekku kae munggah mundur rono iki. Banu montor ki. Parake malah milih rono munggah, ngerkene agung kene agung. Balik no angkong. Nyilang gone lek ndar.
Di pasir iki. Kok kali iki nggogoni sithik-sithik ngene Mas Pak Suwi. Wah iki mek kok kali ya. Ngene lho ngrawuki sak krawuk wong banyune mili kek ya. Lah dipekno kok ndi? Rek gak kok kali. Bae tak gawane. Rame nih guys ning arep omahe anak lanang. Emang tak urugi sing lekok iki sing gene jipong wong. Alah kope. Apa? Tapi masalahnya tengsor lampu dia gak gelem wong, mek geleme gede tok. Oh ya Mas. Nggih. Nek jagung tengsor lampu ngoten iki. Lah wong ape ngendok ning dhuwur kono. Karena ada begitu lu kono ae. Kayu besi gitu. Berarti kalau itu kan kono. Sambel iku, Mbak. Kare kemarin seprapat. Arep-arep mbok sambel. Cukup. Pembersihan. Ya kuwi lho ngisi tek. Mbak Yuli, kamar mandi karo dapur. Mbak Yuli, ngene Mbak Yuli. Oh, Mbak Yuli. Iya. Wah, dadi los kaya tembok sak mengguri kan.
sak kamar mandine gandeng. Selesai guys. Gimana? Jas. Iki lah Ya. Nah. Betok buntu tek ngono. Mbak ojo ki. Kadung Malah ke yeli kake. Wayahe. Nggih. Guys, nek bersih Mas. Gak keduren noh Mas kuwi jene. ya nek kuwi nek mbok ya kuwi alung mubengno pisan nek timbang kok ngono ora. Pampok kalah yo. Ya pampok. Padakno Mas. Ojo ke enggak. Ojo tapi. Iya kuwi. Ya kuwi sing Kan indisis ngono lho. kuwi ketok. Ya wis kan Iya ber padha. Iya kuwi citak-tak kuwi. Muridnya buta ya. Bur. Iya. Sek. Alhamdulillah guys, wis ketok ruwijik, ruwesik. Suwem roti masajis. Loh, entuk warisan. Entuk warisan, guys. Panggone anak lanang gitu ya. Wis pantes ketara omah wong jere Pak Su. Ketara omah wong. Kayoman ya Mas kuwi. Kayoman kok. Sampean dene esuk adang sego peresanmu niku grojok. Nganu pususan beras. Niku padha karo bubuk jenengan. Oh. Iya, besok tak nek mususi beras tak ada halo. Oh, ketara omah wong guys jere Pak Suwis untuk warisan orang. Wah, anu pususan leri ya, Dek. Alah, Dek, nek tarahe ora ndek bibit yo ngantek entek pirang-pirang pususan yo ora duwe anak. Ancene ora ndek bibit kok. Wong kaya udan kok bapak kok iso ndak kira udan ku piye. Yes, pantes ya guys, tiap soko enek kembangi. Wes wong kaya udan kok. Sing iki lho ya, ngene ndekno ae. Ya, gak yo ngene. Ngene wong-wong ngono kae yo ngene ya, mlekruk ngono tok. Apa ya enek mendhuwure sicok ngono kuwi ya? Berse urung semi. Kadang dibentuk kaya manuk, kaya pitik ngono kadang-kadang. Nek wong sing maksud iki sing piye ya hobi ngono kae bentuk-bentuk ngono kuwi. Bar mek wedi terus resik-resik ngene
Anak-anaknya guys ketara ricik saiki. Pak Suak nguruki ratan mau kok langsung bersih-bersih. Wes ya. Wes ngono lho guys, kontene keluarga Jesse ditunggu konten-konten selanjutnya. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Yes. Lah kok judul tok ora ndongano family online. Ayo yo. Banget tenang Kang.